pesen kanggo terutamane mas-mase iku sing dorong siap rabi gak usah rabi timbangane sampean geton burine tutupne selakne seneng ya. Wong rabi iku ora gur siap manuke tok, ora gur kelan kelontok. Wong rabi iku siap mental karo siap kerja soro ge ngopeni anak bojone. Ngerti? Nek urung siap rabi gak usah rabi. Engkau wis rabi ndek anak geton. Jadone aku biyen gak usah rabi sik aku tak nutupne senengku sik. Ngono pacaran bingung ngarep rabi. Apa permasalahan rabi iki gurkowan kawin tok? Ya ora Mas. Pi ora rabi iki kebutuhane akeh. Wong rabi karo barabi iku kebutuhane akeh barabine. Didelok penak wong rabi iki gur kelan-kelan bengi nek sing ngoni. Ora. Apane sampean sing sekolah ndek anak? Mikir pempes, mikir susu, rasa ndek anak sekolah mikir biaya anak sekolah. Lah awakmu mbok bandingne sampean karo rambut bujang ya bosok bojomu. Entah-entah bojomu ning luar negeri. Engkau wis bojone ning luar negeri sing jarine sing wedok ngene selingkuh. Sing wedok lali karo anak bojone. Wong wedok iku lek wis kerja ning luar negeri gelem bantu wong lanang iki bersyukur. Kodrate wong lanang iki menafkahi ora sing wedok golek dhuwit dhewe. Ngerti? Uang istri ya uang istri, uang suami milik istri. Ora uang istri milik suami. Padange bojone luar negeri kudu jagakne kiriman. Dek kirimane ndi? Dek sing pakuamu, Dek. Dek anake wayahe bayar sekolah, Dek. Lah sampean piye tanggung jawabe dadi wong lanang? Wong lanang wong wedok lak wis gelem megawe iki gelem bantu iki wong lanang bersyukur. Kira ora sampean ae dhewe. Kadange bojone ning luar negeri sing lanange sak penake dhewe ning omah. Gur njojan jajan njojan jajan ae. Golek bolongan pungulyani. Mikir kang mikir. Wong rumah tangga iki saling membantu. Orang sing wedok tok sing ketoyangan sing lanang gur rokok rokokan tok ae. Mikir kang mikir.